Cancang wit sih, cancang wit. Waduh. Pinter ya. Aduh ya sampai. Wali iki. Wah, gelintar. Kosong ndi gelintar. Jarah sapine ganti keluh ya, wedi keluh ini sapinya. Gitu. Lagi, Pak. Video-video jadi potong rata serapa mana selawe yang rasa selawe orang itu ndak nyandak ya kita boleh nyandak no ya ki galak guys waduh waduh siret langsung diserok sama Bos Nur. Sapi bagus ini guys. Agak jarah galak. mau motor ana warise alah jedok tak glesan warise rayaan kan sing ana warise dirayane. Wah. Assalamualaikum. Waduh. Assalamualaikum. Waduh ning warung guys. Ayo warung. Waduh. Awe ene mau yo. Ene mau yo. Mikir tadi tuh. Waduh. Waduh. Yurduk. Cancang wit sih, cancang wit. Waduh. Pinter ya. Aduh ya sampai. Wali iki. Uga keter ke? Hah? Truk ngamuk. wong ora kemari tak Sapi ngamuk. kalau niku mainane ngono Ngejar guys ya. Wah, nak melayu-melayu ra iso ya. Ben. Aku sih ya. Yo. asum Main nyeruduk wong nguyah, Bang. Nguyah ya diseruduk. Kayak kita nguyah lagi untuk separuh. Wong ngincenge lho lha lho. pikir kan jimat bisa kan jimat wis kowe jipok gandengan wae oh ana anu sikake nek mau ngerangke tak tulungi Warane bercedak ya. oh iso data aku tak Wedok. wonge angel ya ora minyane Waduh. Ngeri guys. Kayak mbak akhirnya nguyah ning guri kono. Lanjut. Tadi lagi separuh. nggih malu mbisi iki malu mbisi iki wani satu Duh. Ya temanku nganti ning dhuwur truk ya. wis tutup konal to wis sampai ngono-ngono kok dadi suket Celingak-celinguk guys sapine guys. Belum berani megang. Yo, ngoyak toh. Ngoyak dia. Ngoyak cedek ngoyak sapine. kagel niki kagel iki kagel sapi ngono iki
Ini dicarikan gandengan. Alon-alon ya. Wah, aku wis jinjo sampe iki saiki wedi. Wis wedi. Wis wedi. Lah mau ki aku nggahke motor wae ngamuk. Pas arep ngunggahke wis ngamuk, Pak? Nggih. Wis ngamuk wong apa wong arep ngunggahke nganti arep gagal bareng niki mau. Ya berarti. Tekan kene mudhun langsung melayu jerantau. Nggih niku wau. Para kau sangat terbuka. Iya. Toko di jagal kae to. Jagal jebur iki. Gandeng ini sih piye? Gandengnya tetep mikir. Ayo. Makmur mau tentang kowe. Oke guys, sudah aman ya ini di Gandeng. Dan kita cari video selanjutnya di Sapi Lemu Channel. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.